pituno nampi wong becik. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Lukas bab 4 ayat 24 tekan ayat 30. Ing pilkada mongso iki, Pak Bas kepingin jago dadi gubernur meneh. Tandang gawene rikala nyekel panguwasa mongso kepungkur mbuktekake menawa panjenengane pancen sawijining pemimpin kang wicaksana sarta ambek para marta. Emane pribadine kang srogal-srogol tan gelem kompromi marang laku minger ndadekake panjenengane disengiti wong akeh. Kapitayane kang siji tansaya nambahi sengiti wong-wong mau. Kanthi maneka cara kalebu cara-cara kang nistra, wong-wong mau padha nampik Pak Bas kang sejatine becik mau. Kupiane wong-wong mau ngawohake asil. Pak Bas ora amung cabar dadi gubernur, nanging malah kablusukake ana pakunjaran. Dene gubernur kang nglintir kalenggane Pak Bas kaanggep orang merantasi gawe. Tundone akeh wong padha gelo lan ngundhumana gubernur sing jarene seiman iki. Kahanan cecolo ngelingake aku karo para priyagung becik kang tinampik dening wong-wong Israel jroning waosan dina iki. Nabi Elias disengiti wong sak Israel jalaran kanthi ngeblak ngelingake pakarti alane wong-wong mau sing padha nyembah brahala. Nabi Elias kakuyo-kuyo kapurih patine. Mung mbok rondo sarfat kang kanthi pradah gelem nampa panjenengane saengga antuk kabecikane sang nabi. Anake mbok rondo kauripake saka pati. Semono uga karo Nabi Eliseus. Panjenengane ora digape dening bangsa Israel. Sing menehi asrah piandel kepara malah Naaman wong Syria, wong liyan brayan mau. Mula Naaman yo antuk sih kabecikane sang nabi. Naaman resik saka buduke. Pekasan Gusti Yesus piyambak marga amung kaanggep wong pidak pejaraan sarta wong tuane lan sanak kadange padha dikenal uga kasepelekake. Malah Gusti Yesus dikrenah minangka wong kang slupan demit, sekuton karo demit lan sak piturute. Mulane wong-wong iki ya ora antuk kanugrahan keselamatan dalem. Para sutresna PLM Kinasih, pasamen suci nyawisake mangsa Prapaskah kanggo nglelimbang kanthi jero lan genggulang urip karohanen kanthi becik. Kalebu ing kene kupiyo metani berkah kabecikan dalem Gusti kang madunung ana wong-wong ing sakiwa tengen kita. Padha kasisake rasa pangrasa ora prayoga kang timbul saka rasa meri, drengki lan sak piturute kang asring dadi pepalang tumuruning kanugrahan dalem Gusti. Rikala awake dhewe bisa nyawang lan nglumpukake kabecikan kang madunung ing sabijining pawongan, ateges awake dhewe darbi kaludangan nampa kabecikan dalem Gusti. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu asih, kawula muji semanuwun awit tiang-tiang saenggeng dados sambung asto kasaenan dalem. Kaapunten kawula ingkang asring serik lan runtik nyumerpi kasaenan tiyang sanes amargi raos drengki lan meri. Mugi kaamunten ugi sok sinten kemawon ingkang ngendhem serik lan drengki margi kasaenan ingkang sampun kawula tindakaken. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sayang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.